Baru pulang, Bos. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Salam. Ini baru pulang, guys. Iya, Pak. Saya biasa orang kerja tebang tebui. Terus kadang tebang, kadang orang kan Iya. tergantung terkait tekannya. Iya, Pak. Pak, sesuk Mas Anggarana mau penggawaan sego jagung. Iya. Penggawaan sego jagung. Jagung agak pesen sih. Ya sesuk pesen Pak Imai. Sing cethingan. Sing cethingan. Ya ora iso tekane lho ya apa. Ima tekone anu awake dhewe wis budal. Yo kan sesuk lagi Setu, Pak. Betul. Lah itu tukune sesuk ae to. Ya ora enak nek saurunge saiki pesen. Isih enek Mbak Ima tukane bungkusan cilik-cilik. Sik aku tak njaluk nomor ning Lek Tri. Wes kasah. Ngerembyong. Tarik nafas. Tarik nafas. Kesel kan. Mas Ari egering kok. Nawar sarasan. Iya. Rapi. Dulu guys. Makan Willy. Kayaknya teh kah? Saya anu kantin. Ini banyu. Banyu panas. Jadi kan enek teko kan enek banyu panas. Pikiran dia banyu panas nek. Teko banyu panas kan enek. Remosan. Ya kuwi nang sor. Oh iya. Ndi, Pak? Apa? Godhong. Tumpang gendong. Gila enak. Telo. Kacang goreng singkong kan. Dikasih lombok. Enak. Nah, Gurih. gurih lah. Yang goreng siapa dulu?
Ini tadi tebang terakhir yang tempat lewek guys. Besok mulai Selasa udah pindah lagi, pindah lokasi. Besok libur. Besok libur, Pak? Iya, leren. Mau mulai Senin, Selasa. Tak besok ya Pak mangan. Warak ta. Wae cek warak aku. Mangan apa? Dikirim dek mang dingoni iki mang terakhir tepang terakhir dingoni. Enggak dimasak nang. Dimasak apa? Awalnya rica-rica, terus sore mau kirim lontong. Enak. Kalau kayak siapa ini? Gak bawa ya. Oh nganu toh, ngarepe ember gitu. Ada apa? Ini dibilang lontong apa? Enak. Ya kadang-kadang enak bawa nang gawe. Belum tahu aku. Bawa ki bi dodolane nek mantan tok ya, Pak. Nek dodolane nek mantan tok ya biyen. Iki, Bos. Sekone lepek. Untuk Pak Kancil, guys. Aduh, ya Allah. Kancil minum teh. Aku mah tahu nih kalau Mas Ari tak oseng, Pak. Minum teh guys. Kalau badan lagi lesok itu, saya itu kalau minum teh itu agak mendingan, enak, nyaman gitu rasanya. Nah, ini kan udah capeknya udah luar biasa. Bareng. Pasang, Pak. Ayam kurang ya orang itu. Pasang tak udah kok. Gento. Pilih sing tuwek. Kuwi kabeh iki. Hah? Kuwi kabeh. Delok ana. Iya wis ora. Kan kuwi tukulan kliwatan kuwi. Sewa. Gentonya guys, kacangnya waktu itu kacang Pak Kancil yang di jalan tuh. Gentonya kelewatan, ini juga ada buahnya.
Coba Pak. Ini ada isinya guys. Ini enaknya itu kalau nyayur nyayur asem dikasih ini enak. Enak. Apa Pak? Wis. Wis coba ini. Udah sesok apa lagi? Udah sesok apa lagi? Karena kowe aku suka. Gak pati seneng. Soalnya ompong ngono. Undune wis ompong guys. Pak Kancil undune wis ompong. Wis mulai tak petetane. Besok mulai gali gorong-gorong guys. Mau Besok kan libur. Pak Kancil kan libur besok tegangnya. Ngapain ini pora Pak? Oh, tak duduk dewe kok. Tak jadi duduk lek sumpah. Enggak, tak duduk dewe sih. Mau nyicil guys, gali gorong-gorong nanti tanahnya bisa buat nguruk bukan. Tuwek-tuwek Pak. Pilih sing tuwek tok. Iki tuwek-tuwek. Atas kabeh. Salongnya apa nembang? Entah iki apa. Ngebel nek mengga. Sama. Kowe ngebel Mas Angga. Orang ngechat Pak RN aku kon gak harus kerja aku ngechat aku pengen kene golek angel. Golek angel. Yo, karo RN wis. Gue wangan gue bojone sampeyan aku ra roh. Saya kayak isone ngene lho ta. Posisine kan mangkate jam samono. Nek pesen kuwi Mbak Ima urung teko. Sesuk isuk kuwi lho nek menawa Mbak Ima enek nek isih enek Nek enek kan nanti ke minggu wis mampu ya ta. Yo ora Pak wong sesuk wis setu. Lho. Lah iya. Kan Mbak sore. Hah? Mbak sore. Ana apa? Ngomong pisan. Mbah. Gimana nih, Loh. Muarete mboten kula gawa. pakai lagi nih. Loh, sampean lebon ya? Oh, lah kula mboten roh nak. Iki lho. Oh, alah. Apa di pada terkata lebur nang tasnya Pak Ijat kok aku ngono. Oh, lah kan Jawa. Iki lho. Malah ra mudeng Kan aku. motore mantik nang sambi iki. Angen-angen kok arep mungut tak kek kene tak kok tiba-tiba bingung gak tiba wit apik nanti no. Jipo arep lho. Nanti ya. Nang anu. Arep tak lebur tasnya Pak Ijat ya. Lah aku kan Jawa. Yo ya. Nggih. Olah gak salah inget aku. Jadi sakmene Pak. Sego jagungnya awet sih Pak.
dititipno kono kasih Depi. Ya nek mau ke rumah taruh bapake. Olah rasa lah, rasa gowo. Grembyong dulu. Yang grembyong apa enggak apa-apa ya? Nah gowo-gowo kan grembyong aja repot. Rasa gowo-gowo. Nang kendaraan nang bis. Sepeda lo gelebokno tas ya. Penting wong duwe dhuwit wae nang kono duwe dhuwit nek wis. Ya ora sah gowo. Kan ora abot. Ya bos. Ora sempat tuku anu ya ngopo dadi dhuwit ben tuku dhewe ngono. Maksudnya Karek jane kan pengene pake kan nggawa baju bayi kuwi semua ora sempat tuku ya. Sesuk ki aku ki ro ning Randu nggone Mas Arik njemuk klambiku sak setel kuwi karo njaluk duit yo tuku-tuku wedak aku panggan. Tak tukokno wedak minyak telon, guys. Besok tuh kan gajiku bulan ini masih 400 tak jimuk dhisik mau tak beliin. Nenggo apa jenenge Jessica kan ada bedak-bedak bayi minyak telon pokok perlengkapan bayi lah, guys. Isane kok aku engko di Ya nak dibungkus langsung dibungkus kado, guys. Nenggo Jessica kan ada. wis karek Mas Aring nak Mas Aring nukokne klambi ponakane ya kono. Nah, aku paling ya wedak nggih. Ning Jessi oke iso langsung dibungkus karo kertas kado. Ya hari Minggu ke Solo, guys. Nanti hari Minggu Pak Kadir kan masih libur terbang, berangkat dulu nengok My Baby My Pak Baby. Kancil. Cucu Nanti Pak Kancil. biar nanti Cepi juga nggak nginep kok, guys. Pak Mbak Kadir Kliwon ya bereng iki engko. langsung pulang ya. Mbak Kliwon ya melok. Hmm? Mbak Kliwon ya melok. Kok nganu, Pak? Kok teko terminal kuwi adewe njaluk alamatnya Mas Angga, adewe nge-Grab. Nek Grab kan murah iso sak mobil. Iya. Nek taksi kuwi Enak alamatnya nang dompetnya Pak Ewi enak. Soalnya ini lho Pak, nek taksi kuwi sempit, nek Grab kuwi biasanya mobilnya gede. Penutupan, Pak. Yo ombe teh sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Sampai di sini dulu ya. Besok kita sambung lagi. Pak Kandil mau mandi. Mandi dulu, guys. Belum mandi. Dadah, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.